jaga digas. Aja maning ping pitu ping seket gak ayu. Guys, ayo kanggo anak putihnya Bapak Asim, Janok. Nok Anak Ika, putihnya Bapak Asim. kanggo bos sayur Nok Inaya, Nok Inaya. Mame Mayang sudah bengkel. Mas sahabat wong jasa. Lawas jamane ora ketemu. Ati sun rindu kaya kelayu duwong ganteng. Kula pengen ketemu. Asik, ibu siapa ini? Mame Mayang. Siapa kana? Anak putihnya Bapak Asim. Anak putihnya Bapak Asim. Terus ibu ngitungi dina, ngitungi wulan, kapan bae waktune, pengen ngambung pipine, aduh sayang. Ibu yang kela. Pujaan atine kita. Sio make up mama nih, mama Epika, Pia, mama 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 Pia. Mang Indra minta tolong. Ambane laut samudra bayayang sayang, bayayang. Aduh, Gunung Himalaya bayayang, ora bakal bisa nyusul amba atine kita. Yen wis nyawa kakang ning ngadepan mata. Bunda Amora sing duwe bengkel, Bunda Amora sing duwe bengkel, Bunda Amora sing duwe bengkel, Bunda Amora, Bunda Amora. Bunga merwata suta, waktu bahagia bakal teka. Senok dangdan seporete, pengen katot glowinge, yen ketemu kakang jaluk ping pitu. Oh, mimi sikit sayang, mimi sikit, mimi sikit, mimi sikit. Lawa sejaman mimi sikit, ora ketemu mama Pia sayang, mama Pia maning, mama Pia terus. Aduh sayang mama Pia, mama Pia, mama Pia. Sing duwe Bunda Kartu. Pujaan atine kita. Matur Bunda Maura, atur kesuwun. nuwun Mama Yaya. Mimi Sigit